Assalamualaikum para siswa, kados pundi wartanipun? Kepanggih malih kalih Bularas teng mapel basa Jawa. Piwulang setunggal utawa bab setunggal kelas 7 semester gasal. Materine ya kuwi setunggal cerita narasi, kalih parama sastra, 3 unda usuking basa, lan sekawan pacelathon. Minggu kala wingi sampun nyinaoni bab cerita narasi. Awake dhewek arep nyinaoni materi kaping kalih teng bab setunggal, ya kuwi parama sastra. Apa kuwi parama sastra? Parama sastra ya kuwi aturan-aturan utawa patokan sing duwe struktur kanggo ngatur susunan ukara utawa kalimat, frasa, lan tembung utawa kata. Nek nang basa Inggris, cara dene kuwi jenenge grammar. Dadi ki grammare basa Jawa. Parama sastra sing arep dhewek sinaoni sing pertama ya kuwi tembung lingga utawa kata dasar. Mesti bocah-bocah wis pada paham apa kuwi kata dasar. Kata dasar utawa tembung lingga kuwi urung disugi imbuhan. Tembung lingga ya kuwi tembung kang durung owah utawa berubah saka asale, sing durung oleh imbuhan apa-apa utawa tembunge esih wungkul, asli, esih wantah utawa esih asli. Gatekaken skema G. Tembung lingga utawa kata dasar kebagi dadi 3. Sing pertama, tembung aran utawa kata benda. Sing kaping kalih, tembung kriya lingga utawa kata kerja dasar. Lan sing terakhir, tembung sifat utawa kahanan utawa kata sifat. Tuladhane tembung lingga, setunggal tembung aran utawa kata benda. Contone kaya lemari, radio, sapu, tali, alis, lan sapiturute. Sing kaping kalih, tembung kriya lingga utawa kata kerja dasar. Contone tuku, waca, jukut, gawa, lan liya-liyane. Sing kaping 3, tembung sifat utawa kahanan utawa kata sifat. Contone elek, apik, endah, putih, lan liya-liyane. Kalih, tembung andahan, kata turunan atau kata jadian. Tembung andahan kuwi kewalikane sekang tembung lingga. Tembung andahan wis disugi imbuhan. Tembung andahan ya kuwi tembung kang wis owah saka asale utawa sekang tembung lingga. Tembung andahan dumadi utawa terjadi sekang tembung lingga sing olih imbuhan utawa tembung lingga sing wis dirimbab. Owah-owahan utawa perubahan kuwi bisa awujud: A. Wuwuhan utawa imbuhan, B. Ngerangkep tembung dwilingga. Nek dalam bahasa Indonesia jenenge kata ulang utawa reduplikasi. C. Nyambor tembung utawa kata majemuk. Gatekaken skema G. Tembung andahan kuwi kabagi dadi sing pertama, wuwuhan utawa imbuhan. Sing kaping kalih ngrangkep tembung utawa reduplikasi utawa kata ulang.
Sing terakhir tembung camboran utawa kata majemuk. Wuwuhan utawa imbuhan kabagi dadi sing pertama ater-ater utawa awalan, sing kaping kali seselan utawa sisipan, sing kaping 3 panambang utawa akhiran. Andaran utawa penjelasan babagan tembung andahan ya kuwi sing kaping pisan wuwuhan utawa imbuhan. Dadi sing arep disinaoni sekang tembung andahan kuwi wuwuhan utawa imbuhan dhisit. Wuwuhan kuwe ana 3 ya kuwe sing kaping pisan ater-ater utawa awalan ya kuwe wuwuhan kang mapan manggon ana neng ngarep tembung. Jadi sing jenenge ater-ater utawa awalan kuwe mesti ana neng ngarep tembung utawa kata. Jadi ada di depan kata. Sing kaping kali seselan utawa sisipan manggone neng tengah-tengah tembung utawa kata. Jadi sisipan kuwi nyelek, cara bahasa Purbalingga kuwi nyelek nang tengah-tengah kata. Sing kaping 3 panambang utawa akhiran manggone nang mburi tembung. Dadi jenenge panambang utawa akhiran mesti manggone nang mburi tembung utawa ada di akhir kata. Wuwuhan utawa imbuhan sing kaping pisan ya kuwi ater-ater. Kaya sing wis dijelasna mau, ater-ater utawa awalan ya kuwi wuwuhan kang mapan utawa manggon ana nang ngarep tembung. Ater-ater ana 3 jenis, ya kuwi sing kaping pisan ater-ater anuswara, kuwi ana en, lan eng. Sing kaping kali ater-ater tripurusa, dak utawa tek ge pada baen, ko utawa kok ge pada baen, lan di. Sing kaping 3 ater-ater lingga andahan. Ana ma, ka, ke, sa, pa, lan pi. Ater-ater utawa awalan sing kaping pisan ya kuwi ater-ater anuswara. Ater-ater anuswara ana en, lan eng. Ater-ater anuswara nek ditambah utawa diimbuhi tembung lingga utawa kata dasar, contone karo waca dadine maca. Berarti nang kene kuwi ater-atere, waca kuwi tembung linggane utawa kata dasare. En karo tulis dadine nulis. Eng karo siram dadine nyiram, lan eng karo gambar dadine gambar. Umpamane contone nang tembung maca. Kuwi minangka ater-ater utawa awalan anuswara. Waca kuwi minangka tembung lingga utawa kata dasar. Dadine nek kambi waca dadine monine maca. Ater-ater utawa awalan sing kaping kalih ya kuwi ater-ater tripurusa. Ater-ater tripurusa ya kuwi ana dak utawa tek, ko utawa kok, lan di. Umpamane tembung lingga ditambah karo ater-ater tripurusa digabung, tuladane tuku. Dadi dak tuku, tek tuku. Ko tuku, kok tuku, dituku. Siram, dak siram, tek siram, ko siram, kok siram, disiram. Gambar, dak gambar, tek gambar, ko gambar, kok gambar, digambar. Jukut, dak jukut, tek jukut, ko jukut, kok jukut, dijukut.
Ater-ater utawa awalan sing kaping 3 ya kuwi ater-ater lingga andahan. Ater-ater lingga andahan ana ma, ka, ke, sa, pa, lan pi. Contone ma karo lumpat dadine malumpat. Ka karo anggit dadine kaanggit. Ke karo jeduk dadine kejeduk. Sa karo taun dadine sak taun. Pa karo emut dadine pemut. Pi karo wulang dadine piwulang. Nah, mau kue jinise ater-ater utawa awalan. Wuwuhan utawa imbuhan sing kaping kalih ya kue seselan utawa sisipan. Manggone nang tengah-tengah tembung utawa kata. Seselan kue ana papat. In, el, lan er. Tuladane. Seselan tembung linggane tiba dadi tumiba. Seselan in tembung linggane tulis dadi tinulis. Seselan el tembung linggane gebyar dadine gelebyar. Seselan er tembung linggane cantel dadine cerantel. Wuwuhan utawa imbuhan sing pungkasan utawa sing terakhir ya kue panambang utawa akhiran. Manggone nang mburi tembung. Panambang awujud i, ane, e, ake, ke, a, ana, na, ku, mu, lan en. Tuladane umpamane tembung lingga adep panambang i dadine adepi. Tembung lingga atur panambangaken dadine aturaken. Tembung lingga bali panambangne dadine baline. Tembung lingga duit panambang dadine duwite. Tembung lingga jaluk panambangane dadine jalukane. Tembung lingga nulis panambang dadine nulisa. Tembung lingga bayar panambangna dadine bayarna. Tembung lingga omah panambangku dadine omahku. Tembung lingga kanca panambangmu dadine kancamu. Matur nuwun, wassalamualaikum